masjid Karangrejo, perapatan Karangrejo kae. Nah, iki nek Banteng Perigi, nek Karanggangsa. Nah, iki nek Sendang iki. Warung kopi Sendang. Kene nek jarane ku Jawa Cana PP. Ngarepe Masjid Sendang, wis sekitar kono bapake. I Argo Wilis iki penginapan Argo Wilis. I yo enak tamane iki barang ya. Nek cewek yo barang ga. Oke, nek taman-taman iki. Nek minggu yo rame. Iki ibu muda ngeterne anake wisata rono. Oke, aku yo dolan karo ponak aku iki. Oke. Lah iki nek dung waruh nek uko iki. Ki pasti ki PCC bodho nek ndi iki mancing apa ora? Karo apa ngopi-ngopi nek ndi acara. Yo. Ini ya, sepi kan pas corona. Ada iki pas kampling nek desoku iki. Ya, sepi ya bingi. Nah iki kucingku iki wis mati kucingku. Wis innalillahi. Oke, sak durungane ya mana bermana mangan iku terus mati anaknya sak menembane apa ya melok mati. Oke, anaknya papa atau lima mati kabeh. Wis babone mati. Anaknya malah mati. Wih, pas mana urung enek seminggu mati babone. Anaknya tak susu ya malah mati, tak tukar nih susu. Mati kabeh. Lagi anaknya kemang gede-gede, tapi wis mati kabeh wih. Kena potas. Sing urip cek sitok tok ae. Weh, tangi weh nyambut gawe weh. Mati iki ya niku. Weh, tangi nyambut gawe. Weh, nyambut gawe. Tangi, sepang gatur weh. Weh. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Sepang gatur weh. Wong gawe nek turu turu tok. Tang budal sawah. Weh, tangi, weh. Oke, ya, sarapan. Mati. Poin dari gelap kucing. Eh, gelap tikus maksudnya. Semangat tikus sing. Sarapan, weh. Di obat uang sarapan. Terus akhirnya mati. Tangi, sarapan. Turu ae. Dino-dino. Oke ya, kemang ini kucing sing mau mati. Oke, mau ntar gue liat tikus sih. Tangi. Oke. Oke. Loh, turun ya. Tangi, hei, tangi. Ki, saat turunnya ki lo mati. Ya, yes, kamu tuh galak, kamu pinter sih. Pas berai-berai ini. Iya, biasanya pagar budaya Sendang ya ki. Tapi ya, aku Sendang jarang naik Sendang di lantai. Iya, udah nanti ki. Paling ya pengin ngopi karo Caca. Ngobrol ora boen aku nek wadane nek kanca-kancane kae. Kancaku nek kono kae kae. Eh. Kamu tak ngene ya. Eh. Mbok prene ya.
kene jane apa enak ya iki Pak. Kopi apa lah Pak? Lah sir klek kenal-kenalan nek kono ya enak akeh. Sapa kesu sangat. Eh yo sing wani yo sing wani kenalan. Ketok iki ngeler anu Kak. Arono sore ae. Kopi barbar magrib. Iya, semua tak iman teri. Rahimi, so tak otak irai sambil ini setir terus lagi. Amburadul. Gawat ya. Bingung maling belak ni biye. Atung dibujati. Iya, mas nak pasar Tiono. Dah iya, mas gelak makan ni ki. Le momol atuh kono pokoke. Iki ngopi nek pin gawe. Iya arep bedal mancing iki, mancing nek. Waduh. Gir kali mulai masjid agung tulung agung alun-alun taman alun alun-alun tulung agung oke lah bengi ya api kan kita lah bengi bareng ya rame ya gini makasih turunnya. Karena ya orang yang gue pakan oke ini lampu-lampu ini lah bingi ini Masjid Agung Masjid Agung Tulung Agung ngarepe alun-alun pas. Ya, pagi ke pemandangan sopan di ruangan ada nih kita. Ada nih pan di ruangan ada. Iki pas esok aku pas melaku-melaku naik alun-alun ya esok bersubuhan. Oke. Jeruane ngono ka. Abet. Oke, kon aku. Lho sun anakmu diwarai ya angel ora gelem diwarai. Boleh no kono. Napa lho iki? Kayak emang kucing yang mati digendong di anak aku guys, habis mati. Terus almarhum saya sudah di terus ye yeah. Oh.